makna dan isinya. Datang nazam yang pertama kali dilantunkan oleh Syekh Abi Bakar bin Muhammad Saton ini, ternyata kita dimotivasi. Fatashabbahu illam takunu mithlahum innat tashabbuha birrijali fallahu. Maka contohlah orang-orang yang mulia, artinya ulama. Illam takunu mithlahum, meskipun kita tidak sekapasitas dengan mereka. Innat tashabbuha birrijali fallahu, karena ketika kita bisa mencontoh dan meniru orang-orang yang mulia, tentu kita niki dianggap mulia. Aneh tengriku. Dadi wong belajar apik niku tibake ora kena dhewean. Ya ceritane ngaten. Dadi terlalu pede bagi kita, apapun profesi dan latar belakang kita, niki pasti endingnya mengharapkan surga menjadi tempat kembali kita. Gitu oke? Nah, ketika itu, maka apa yang harus diupayakan? Jika seseorang kemudian berpikir dengan beribadah dengan sendirinya itu mampu memasukkan dia ke surga, niki lek kurang ngalani terlalu pede. Tenopo? Krana wasiqal ladzina amanu ilal jannati zumaro. Dawuh Gusti Allah jarine wong niku digiring ning swarga secara berkelompok-kelompok. Nah, dadi ora nek sing mikire kok mlebu swarga dhewean ngono mboten wonten. Pasti berkelompok-kelompok. Oleh karenanya seringkali ulama zaman rumiyin niku memotivasi untuk kita mengadakan sebuah komunitas. Nyatanya untuk menjadi baik secara sendirian ini sangat sulit. Gusti Allah pun oleh ndawuh nggih ngaten, ya ayyuhalladzina amanu kunu ma'as-shadiqin. Wahai orang-orang yang beriman, membersamailah kamu beserta orang-orang yang taat beribadah. Kok orang menjadilah kamu sebagai orang yang taat beribadah? Artinya nopo? Ketika kita disuruh untuk menjadi orang yang taat beribadah, itu berarti kita dewi mawon cukup. Tapi ternyata kunu ma'as-shadiqin. Mula niki sing biasa diambil didadekne komunitas cak nun kan ma'iyah, kebersamaan, komunitas. Krana kanggo dadi apik kok dhewean niki akeh. Ketika ada komunitas justru akan lebih mudah. Kenapa demikian? Seringkali Rasulullah niki dimotivasi, alaika bil jamaah fa inna ma yaqulu dzikru minal ghanam al qasiyah. Selalu membersamailah terhadap komunitas, karena seringkali yang disergap oleh binatang buas adalah hewan yang terpisah dari sekawanannya. Misalnya neng sapi apa wedhus kok ngrombol, iki macannya arep mangan yo pikir-pikir. Tapi lek eneng sapi atau banteng sekalipun kok dhewean, maka itu akan menjadi tujuan yang utama bagi binatang buas, karena akan lebih mudah disergap. Lah padha iki. Lah ngaten. Awake dhewe ora oleh dhewean, kudu duwe komunitas, sehingga untuk melakukan sebuah kebaikan justru akan lebih mudah. Lah sing nyergap niku biasanya dhewe ini kan setan utawa nafsu. Bolak-balik kula dunungaken, saya aturkan di mana manusia ini sebenarnya kan semuanya baik. Ketika ditanya oleh Gusti Allah, alastu birabbikum, yaitu ketika nafkir ruh, napa niki jiwa kita akan dimasukkan ke dalam raga, maka semuanya ditanya, alastu birabbikum, apakah engkau kemudian mengakui bahwa saya sebagai Tuhanmu? Tibae jawabe wong niku kabeh padha, bala syahidna, inggih Gusti, kula nyekseni yen panjenengan inggih menika pengirang kula. Yang artinya kita niki di dalam pengakuan itu siap menghambakan diri kepada Allah, kan ngaten. Tapi ternyata ketika manusia niki hidup dan berkembang dewasa, niki akan membuat perhitungan tersendiri. Jika atas apa yang diperintahkan kemudian ada yang kembali secara materi,
maka cenderung mau melakukan. Tapi lek ndak eneng keuntungan secara materi niki enggan untuk melakukan. Jadi lek eneng amalan kok marai sugih, niku mesti kuwabeh padha royokan gelem ngamal nih. Tapi lek amalan ben ganjarane akeh misalnya kan niki ndak menarik blas. Ganjaran ge apa go ning toko ya ora kena tukone rokok ya ngono ya. Lah padahal suatu saat kita akan membutuhkan itu. Tapi koyo-koyo dhewe niki lek ketika masih berumur timur tegese sik enom, niki koyo-koyo enggan untuk melakukan itu, pasti nih. Nah, ketika demikian, ini kan potensi buruk niku ternyata pemicunya hanya ada dua. Siji makanan, yang kedua nafsu. Zuyyina lin-nasi hubbus syahawati minan nisa'i wal banina wal qanatiril muqantarati minadz dzahabi wal fiddah wal khailil musawwamah al ayat. Jadi ternyata menungso niki pancen secara aslul khilqah, secara orsinile niku wis digawani nafsu. Nafsu niki ndak iso dikuwat. An-nafsu katifli jare Kanjeng Nabi. Nafsu niki kaya bocah cilik. Bocah cilik niku sifate ndak gelem kangelan, demenane sing penak-penak. Wong salat niku kira-kira penak napa mboten rasane? Enggak. Enggak. Nah, iki jawaban jujur iki. Aku lek enek wong nyauri kok jawabane penak iku malah rada sanksi lho. Pasti jawaban yang dibuat-buat. Artinya ketika kita membandingkan salat karo ndak lagi salat, kan yo penak sing ndak lagi salat iki iso rokokan, iso jagung, iso normal kan. Tapi ketika salat pasti rasanya tidak akan enak. Sehingga niki lah ketika ndak enak niki wong niku yo mula lek arepe salat yo dadak aras-arasen, yo dadak andol-andol, cegeh lan sak piturute. Dan di amal-amal kebaikan yang lain. Lah, ketika ndak ada potensi untuk keuntungan secara materi, karena nafsu niki pasti berorientasi hubus syahwati minan nisa. Siji eneng wong wedoke. Nah, mula pengajian kok eneng wong wedoke karo rene wong wedoke. Gitu. Lek eneng wong wedoke niki mesti rame kan ya. Tapi lek ora eneng wong wedoke ya ora kira iso dadi rame. Lah semono kok sing ngaji niki lek nuruti nafsu biasanya yo pilih-pilih sing wedok ditakno ngarep. Lanang yang buriae nyapa karena sing wedok niki lebih menarik untuk diajak komunikasi, sehingga ketika dalam pengajian komunikatif maka cenderung akan terkesan lebih menarik dan relatif lebih lama kan kata. Lek ora wong wedok orientasine wal banina maka banyak anak. Lek mboten ngoten namo hubus syahwati minan nisa'i wal banina wal qanatiril muqantarah, atau ada imbal balik yang berupa harta yang melimpah ruah. Niki wong ya cenderung gelem nglakoni. Tapi lek mboten wonten niku, maka saya pastikan orang niki tidak akan mau melakukan kecuali nafsunya telah terlatih untuk itu. Mula dawuh Kanjeng Nabi niki an-nafsu katifli. Nafsu niku ndak bisa dihilangkan, bisanya dilatih seperti anak kecil. Bocah cilik niku demenane ngempeng. Niki lek ora dilatih disape, sak teruse mbok arep teko umur pira ya bangga jaluk ngempeng. Ya senajan kena di sape sak nalika engko lek wis 20 tahun munggah ya balik neh. Ngono ta ya? Iya. Masuk. Ya betul. Langsung gatel manu. Kode nah. Iki kok salah kode keras semua kan. Sama-sama borong. Kancane kas linggo wis di kode keras. Nah, balik ngoten. Oleh karenanya untuk menjadi baik harus punya komunitas. Kenapa? Setidaknya niki menjadi rime awake dhewe. Pomo dhewe niki sering cethuk kanca, cethuk bolo. Arep nglakoni salah niku kan yo pikir-pikir, "Wah, aku sesuk dibuli, aku sesuk dilokne, aku sesuk dipaidu kan ngoten." Tapi lek awake dhewe ndak tahu serawung, niki akhiripun ya merasa bebas mawon. Lah mulane setiap paham yang salah itu pasti memiliki sifat bitona.
wong sing cadar-cadaran ngoten niku niki pasti diawali dari menyendiri. Ya bocah ning gone wilayah akademis kuliahan kok ndak gerombol karo kancane mesti dicedheki niki. Mulai cedheki direkrut. Cuci otak kemudian diputar balikkan faktanya. Akhirnya percaya. Danget. Lah mula sebuah motivasi ugi yang disampaikan oleh Syekh Abdullah bin Alawi Al-Haddad yang mengubah sebuah rotib Al-Haddad. Al-Haddad niku jane maknane pandai. Abdullah bin Alawi jenenge. Tapi kenapa bergelar Al-Haddad? Karena tukang pandai niki disematkan jarene apa-apa wiridan sing dikarang piyambake niki biasa kanggo najemi ati. Nomor loro wa fi riwayatin ukhra ketika ada seorang badui wong alasan, wong primitif niku arepe ngethok kayu tibake goloke ini ketul ora kena-kena. Akhirnya disarankan untuk pergi ke kota untuk mencari tukang pandai. Nah, dilalah di dalam perjalanan ini bertemu dengan Abdullah bin Alawi ini. Kemudian ditanya, mau kemana? Mau ke kota. Untuk apa? Untuk menajamkan golok saya. Untuk apa? Untuk menebang pohon. Coba lihat. Akhirnya bareng didelok golok sing ketul tumpul niku wau mik diusuk-usukne teng tangan ngene iki. Iki iso dadi landhep nek. Nah, mula krana iso nglandhepi golok niki wau. Niki akhiripun piyambake dijuluki dadi Al-Haddad, tukang pandi meskipun profesine bukan tukang pandi. Niki ndawuhaken man sahibal akhyar ja'alahu Allahu minal akhyar walau minal asyrar. Ketika ada orang yang buruk sekalipun dan dia mau berkumpul dengan orang baik, maka dia terhitung sebagai orang yang baik meskipun kenyataannya dia adalah orang yang buruk. Niki lek kula analog ngoten biasanya pun ngeten. Misale dhewe niki tuku beras 50 kilo. Dilalah kecampuran kerikil sakon. Kira-kira regane kerikil niki padha karo berase napa dhewek? Padha. Padha ta? Dirego padha. Ndak mungkin dipilah-pilah. Dadi dirego padha. Lah padha kali niku. Ya ngati-ngati. Lah Ikhlas ora. dengan orang-orang yang mulia meskipun kita belum bisa menjadi bagian daripada orang yang mulia kalau fa'aftahu lahu baba'ti darin infasad maknan wa awalu muhiman idawara. Oleh karenanya dalam mengubah kitab niki kemudian Syekh Abu Bakar mendahulunya dengan bismillah. Kenapa demikian? Tabarrukan wa tafaulan bi kitabillah. Krana tibake kitab Gusti Allah niku kawitane ya tetep bismillah ngoten. Dadi bukan langsung Fatihah tapi bismillah. Lah bismillah niki yang kemudian menjadi sebuah kekeramatan. Diceritakan teng mriki rumiyin Kanjeng Nabi niku pernah diberi keadaan kasyaf, yaitu ketika beliau menjalankan Mi'raj dari Sidratul Muntaha dari Masjidil Aqsa ke Sidratul Muntaha. Perjalanan dari Masjid Palestina menuju Sidratul Muntaha, dhuwur ngarese Gusti Allah. Lah niki tibake neng kono eneng napa semacam aliran air yang terdapat berbagai macam rasa. Eneng arak, eneng susu, eneng banyu putih, eneng madu. Eneng arak tapi lek mereke mbok Manson, topi miring, vodka apa Ngerti ya, Mas? Ngerti ya? Jangan-jangan Krono sempat tertipu. Jadi slogannya kan ngaten. Duduk melingkar, gelas diputar bersama orang tua. Akhirnya oleh simbol kerukunan orang tua. Tiba orang tua anggur merah gitu. Ya ora apa-apa. Jadi biyen niku Gusti Allah menging lan nglarang bangsa omben-omben niku ora diperanggal saknalika haram kan mboten ya. Tapi secara bertahap.
Karena memang dari ayatnya menyebutkan wa itsmuhuma akbaru min naf'ihima, bahwa dosanya potensi yang ditimbul, potensi keburukan yang ditimbulkan jauh lebih banyak daripada manfaatnya. Dan ini berarti nuduhne lek jerone niku jane eneng manfaate, tapi potensi buruknya lebih besar kan ngoten ya. Mula zaman biyen dikala muslim niku masih menjadi minoritas ning endi-endi diperangi wong kafir. Niki para sahabat sadurunge budal perang ya omben dhisik. Nyapa krana butuh tata kan ngoten ya. Menghadapi ribuan lah mriki namung ratusan. Maka tentu ndak napa masuk akal wong wani perang sak kendel-kendele wong mik trimo 100 wong ngadepi wong 1000 niku pun kebacut nih. Lah akhirnya ngoten iki pamit ning gone Kanjeng Nabi. Saya minum dulu Kanjeng Nabi, wis ora apa-apa. Artinya ora apa-apa. Tapi sing penting aja lali salatmu. Jadi ngombe ritek, sing penting salatmu diopeni kan ya. Lah baru kemudian iso viral ya. Hati-hati loh. Iso viral lho. Hati-hati loh. Hati-hati loh kayak gue. Bahasa kuwi Kok potong yo. Potong gunane tok berat. eneng terus ya aja dikakane ngono. Tapi ternyata niki terus membawa efek buruk. Neng ngendi krana ora ditaker, pamite kan ngombe. Dadi ora diaturne kula ngunjuk sak gelas mawon Kanjeng Nabi kan ora ngono. Akhirnya sak botol dientekne, sauga rong botol diombe dhewe. Lah niki akhiripun efek mabuke ini kan berlarut-larut. Perang wis bar, tapi mabuke sik panggah. Dadi sik panggah mabuk, akhirnya mereka tidak sadar lek iki adalah waktu sholat, masuk waktu sholat dan dia harus mengerjakan sholat. Mula terus eneng ayat la taqrabus sholat wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun. Jadi jangan mengerjakan sholat tatkala engkau sedang mabuk, kecuali sampai dengan engkau memahami atas apa yang engkau ucapkan. Tegese wis entek mabuke sadar malih kan ngoten. Jadi berangkat dari cerita ini ojo dianggap sebagai legalitas malih oleh. Tapi lek urung iso nglereni 100%, ya sing penting diopeni salate ngoten mawon. Timbang. Lah niki wau eneng apa jenenge eneng madu, eneng arak, eneng banyu putih, eneng susu. Niku milih. Lah ketika ditanyakan oleh malaikat Jibril, iki asal parane kok ngendi? Dari bawah kubah ya Rasulullah. Maka kemudian Kanjeng Nabi berusaha untuk mendekat. Oh iya pancen bener. Akhirnya diajangi kalian malaikat Jibril ini. Kenapa Anda tidak sekalian masuk dalam kubah niku? Biar tahu dari mana sumbernya. Lah aku ora nggo kuncine, sampai Kanjeng Nabi. Niki mboten usah kula waca Arabe. Karena niki biasa kula wedar teng kampung-kampung iki kitab niki. Lah ternyata malaikat Jibril mengatakan bahwa miftahuhu bismillahirrahmanirrahim. Kunci sangka kubah niki tibake adalah lafaz bismillahirrahmanirrahim. Diwacane ngoten kubahe buka. Bareng kubahe buka niki Kanjeng Nabi lagi eruh sumber asline. Ternyata bahwa sing diarani madu niku wong metune sangka bae lafaz bismillah. Kemudian napa banyu tawane metu sangka hae bismillah. Kemudian napa susune metu sangka mimnya lafaz ar-rahman dan air tawarnya keluar dari mimnya lafaz ar-rahim. Jadi kok papat niku mancur sing akhirnya dilekne ning gone swarga. Niki menunjukkan betapa bismillah niki sangat dahsyat sekali. Wong biyen niku lek arepe nyapa-nyapa ora dadak reno-reno. Apa dongane namung bismillah ngeten iki. Dadi kula niku kadang menyimpulkan ngaten. Mandine donga niku ora krana apa sing diwaca. Tapi ada kalanya karena si pembaca. Karena keyakinan yang melebihi daripada
taraf kita nih. Contohnya ketika suatu ketika Mbah Khalil Bangkalan disambati wong kampung perihal tanduran napa niki timune niku wayah panen kok mesti entek. Saben arepe ngundhuh mesti entek. Akhirnya sowan rame-rame ning gone Mbah Khalil. Niki dos pundi carane ngatasi maling niki? Piye ya? Ya wis ngene ndongane Aminono. Namung koma zaitun. Koma ngadeg saka zaitun saya. Karena Mbah Khalil niki ya ora ngerti sapa sing nyolong. Niki dongane koma zaitun. Zaid berdiri. Yang terjadi adalah si maling niki sedina blek ndak iso lungguh. Panggah ngadeg, kayak kerasa ngantuk pun ya panggah ndak iso lungguh. Berarti niki bukan karena apa yang dibaca, tapi adalah karena siapa yang membaca. Tentu wong niku krana yakine karo Gusti Allah. Dalam sebuah hadis qudsi niku disebutkan inna inda dzanni abdi bi in kana khairan fa khairun wa in kana syarran fa syarrun. Saya ini dawuh Gusti Allah nih, kebanyakan mengiyakan atas apa yang menjadi dugaan hambaku terhadapku. Jika hambaku menduga sebuah kebaikan dariku maka saya mengiyakan. Jika menduga keburukan maka pun saya juga mengiyakan. Mula sampean misalnya kok duwe panemu wis krana cuntel kok golek duit kok angel tenan yo yo. Ya angel tenan. Lah krana menganggap bahwa Allah mempersulit kita. Akhirnya dipersulit tenan. Tapi beda cerita nalika kita niki duwe sebuah harapan. Ya mbok menawa saiki angel nyadi wis wayahe angel. Karena yang dunia niku isine namung artinya berpasang-pasang, eneng lanang, eneng wedok, eneng ayu, eneng elek, eneng awan, eneng bengi, eneng sore, eneng esuk, ngoten nggih. Nah, semono uga di dalam keadaan hidup kita niki enenge ya loro. Lek ra usri berarti ya yusra. Inna ma'al usri yusra. Yang mencengangkan niku adalah sebuah solusi yang ditawarkan di dalam kitab Sab'atu Kutubin Mufidah. Dadi wong niku lek lagi oleh usri niku kudu alhamdulillah. Usri ya Bos. Usri itu keadaan sulit. Dadi saiki kok kangelan golek duit, malah kon alhamdulillah. Saiki kok lara, niku kon alhamdulillah. Lah nyapa kok ngono? Krana sing arep teko berarti yusra. Bener ya. Lek saiki angel berarti sing arep teko. Oke. Nah, ini wis tadi titen-titenan lho. Dadi lek eneng rezeki kok pas puwenan ngoten. Hati-hati ya. Iki mesti kena dititeni, iki mesti eneng apa-apa iku kan. Tapi lek ketika wayah angel, iki justru awake dhewe kudune marep. Nyampo krana sing arep teko kahanan penak adalah keadaan yang enak ning wae. Niku wis wae percaya ora percaya ya ngoten niku wae. Mula kena nggih titen-titenan. Dadi lek kita niki mbayangne ning donya kok njaluke penak terus, salah kaprah. Tapi sebagaimana itu ya aja mbayangne ning donya niki angel terus. Ndek eneng angel terus-terusan, ndek eneng penak ya terus-terusan. Eneng angel, eneng penak. Tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Hari demi hari akan silih berganti di antara manusia. Kadang yo ning dhuwur, kadang yo ning ngesor, kadang penak, kadang yo angel. Niki wis gawane donya niku ngoten niku wae. Mik siji. Lek mbayangne penak kok terus-terusan, niku manggone ning akhirat becak. Kok dilalak dhewe niki mulie ning swarga, maka tentu enak niku adalah abadal abadi selamanya. Wong awake dhewe ra iso tuwek. Ketika awak dhewe niki dibangkitkan, misale matine umur 50 tahun si anak niki. Ikhlas ora? Ngitung kurang tahun ya. Misal contohnya kena ora ya kena. Iya. Misalnya Dewi mati umur 50. Niku kemudian dibangkitkan lagi. Yaumil ba'ats niku adalah dalam keadaan kita berumur 30 tahun.
Ora kok terus kaya dene matine biyen kok si mati tuwek berarti ning swarga ya tuwek ora ana ceritane 30 tahun sia-sia Gusti Allah nyiptakne widodari lek sampai mati tuwek dibangkitne Tuwek. yo apa to Ra raso. nyamuk kok 30 tahun ya krana umur rosa-rosane menungso niku tenggene 20 tahun iki 40 wis lompro malih ya ngaten. Apa meneh kok sak dhuwure niku muspro nyawa wong ayu wis ora patek tegangan ya. Mula manten niku di awal-awal sebagai pegangan hidup tapi ketika agak lanjut hidup ketika dipegang ngaten. Apa nih gue? Sing rong duwe ya ora. Gue rasa tekok. Mik, menawa Mik. Karo rejetan loro e. Lek sik. Gue bolo ya. Niku bismillah. Lah bismillah niki sebagaimana dulu yang saya terima ijazah saking pondok niku tahu diwarai. Lek arep diamali oleh ora ya ora apa-apa. Umpamane kok duwe anak bebel utawa sinung diparani dayok dijaluki apa-apa. Kok enek bocah bebel arep ujian lan sak piturute iki kongkon macane bismillah ping 786. 786 sebelne banyu diombekne. Ya kira butuh ae ora usah setengah liter kon ngombe sanalika ya plempoken mentem. Utawa lek nggih nambani wong sing pingsan niku diwacane ping 21. Ya namung bismillahirrahmanirrahim ping 21. Umpama eneng wong kok kelebunan jin niku ya kena ditambani gawe bismillah. Macane ping 110 iki diwacane ora liwat banyu tapi dibisikne kupinge karo dicekel pilingane. Lah ora malah dikamplengi ya. Lah yo ngono kuwi carane. Lah sing profesine dadi petani, bismillah niku ya ning gunane. Umpama kok panggah dicolongi wong, umpamane kok panggah dirubung karo hama, obat-obatan larang. Niki bismillah dikongkon nulis ping 101. Niku lengkap sak tasdite. Lah mangke seratan niku diadai botol terus dipendem ning tengah sawah kira-kira sak dirok niku sak sikut utawa sak ndure titik. Sing tujuane niki supaya misale diluku ora kecaruk. Dadi dipendem sing jero pisan. Insyaallah niku aminan minal balaya, tegese teramankan dari hama-hama sing wonten utawa ya misalnya kecolongan saka musibah-musibah kecolongan. Nah, iso ngatur iso linggo iku. Terus iku. lan alhamdulillah niku dari beberapa orang sing ngamal nih ya lumantar melu ngaji ngoten iki terus dicatet akhirnya diamali tenan. Karena pada waktu itu banyak serangan napa tikus nandur napa jagung dorauman karo tikus. Niku wonten wong sing ngamale niku kula tangleti tibae aman. Ning mae tanggane diserang tek nek dheke ya aman. Mbok krana kuwi apa krana liyane ndak paham, tapi nggih niku wau memang mengamalkan betul tegese ditulis ping 101 ditandur tengah sawah dengan kedalaman. Dalam artian ditulis 101 itu dipendem dari sanggon apa memang Sanggon. nggih sak dirok nggih kedalaman. Jadi ditulis neng kertas ya. 101 kali ya. Bismillahirrahmanirrahim 101 kali. Jadi ping 100. Lah kertas yang ditulis itu mau digulung, dilebokne ning botol kerating deng misalnya. Terus ditandur sing jerone kira-kira sak dira. Tujuannya ya kuwi mau ben aman saka sak diluku kuwi mau. Dadi tengah-tengah. Samar kepacul. Oleh karenanya dalam persoalan apapun
Kita ini kan selalu disarankan untuk membaca bismillah. Bismillah niku mayar tapi tibake efeknya luar biasa. Ketika kita jengkar dari tempat duduk, arepe ngalih misalnya, dhewe kok muni bismillahirrahmanirrahim. Ngoten mawon ora bakal ana wong ngrasani dhewe. Masuk, aman Pak, aman Pak. Aman wis itu. Timbang mek kuping bengung aman wis itu wis. Oh, boleh disin dirasani. Karo disedak ya. Dari hijau. Nanti lebih senang nggak tenanan. Bismillah ora dirasa. Atau iso dalam napa niku sesekali kita badhe ngemplok. Mbuh ngemplok panganan apa nglebokne banyu niki iso dikawiti gawe bismillah. Kullu amrin libalin la yubda'u bi bismillah aqta'u wa ajdamu. Bahwa setiap perkara baik yang tidak didahului dengan bismillah maka aqta'u wa ajdamu ay qalilul barokah. Barokah ini sithik iso-iso ilang. Padahal barokah ini sing ditonten. Barokah niku maknaha ziyadatul khair. Ketika dewi ngemplok panganan, tujuannya kan mboten sekedar mengganjal perut, tapi dari makanan itu kemudian kita mendapati kekuatan untuk bertahan hidup. Tapi seringkali siji nepsune wis kula bahas, sing nomor loro adalah unsur yang menjadikan manusia niki ndak mituhu, ndak taat karo pangerane ya kuwi perkara panganan. Panganan niki sangat berefek betul. Sebuah testimoni yang diungkapkan oleh Imam Sufyan Ats-Tsauri di dalam kitab Minahus Saniyah niku ndawuhaken akaltul halal wa qaratul ayat fayuftahu li sab'ina baban minal ilmi. Ketika saya hanya makan sesuatu yang halal saja, membaca satu ayat saya memahami 70 ilmu. Ning kosok baline wa idza akaltu mimman lam yatawarra qaratul ayat fa uradiduha fayuftahu li babun minal ilmi. Ketika saya makan makanan dari orang yang tidak terlalu menjaga halal haram, jadi panganan sing diwenehi niku ora genah, iso uga halal ya iso uga haram. Niku mawon tibake efeknya membaca satu ayat dengan dibulan baleni niki akhiripun ndak paham meskipun hanya satu ilmu. Nah, ini perkara panganan lho Pak. Nah, mula ing dalem niki saged kita damel muhasabah. Misalkan kita niki gadah anak, gadah keluarga, jane les ya wis, belajar ya trep, pendekatan karo guru ya wis, gurune digawakne apa-apa, tapi ndak tahu ranking siji. Nah, niki dalam tanda tanya mbok menawa panganane mawon sing kurang napa niki ternetralisir artosipun sik gelem ngeplok ning gone panganan sing haram. Lah menungso niku potensi keburukannya juga dari makanan. Dari makanan yang bagaimana adalah satu makanan yang haram. Makanan haram niki kemudian oleh Kanjeng Nabi didhawuh nih. Teng pundi inna syaitona la yajri min ibni adama majrad dami fadayyiku majariyahu bil ju'. Ternyata setan itu ketika berhadapan dengan manusia pun kekek, tegese merasa sulit untuk menggoda manusia. Jare setan itu kan godone saka ngarep, saka arah mburi, kiwa lan tengen lan kiwa. Tapi setan tidak bisa menggoda manusia dari arah atas. Artinya apa? Begitu intennya setan ingin menggoda manusia, tapi sejalan dengan itu saiki kira-kira niku wis ora wani. Menungsone do garang-garang. Kowe ora garangan ya. Lek ra ngono, ya dia menungsone wis pinter. Dadi lek arepe digodha niku ero iki kok salah. Nah, mulane soga. Satu-satunya jalan yang paling mudah bagi setan adalah ikut serta dalam makanan yang masuk ke dalam perut kita nih.
yang kemudian niku dicerna, di antara sari-sarinya adalah menjadi darah. Lah aliran darah niku lah. Mula wingi tak aturne bahwa menungso niki rasane kaya dene bego niku. Bego niku tibake iso ngangkat barang abot. Mung perkara hidrolis sing kilenan oli. Beneran. Tak delok yang gelane cah cilik-cilik niku lek ning Monase ngendi kali Dawir biasanya ning sore eneng. Dadi ning kono eneng dolanan apa kuwi caruk-carukan. Iki tibake iso ngangkat, iso ngalih lan sapi turute ya krana banyu sing mili. Menungso iki padha. Selagi ada darah yang mengalir dalam tubuhnya berarti ya iso obat. Tapi ketika wis tidak ada darah berarti atau darahnya tidak mengalir berarti ya wis mati. Lah setan itu nggodani pun lewat melalui peredaran darah ini. Mula jalan satu-satunya dalam mengendalikan ini adalah fadayyiku majariyahu bil jud. Kita disarankan untuk memperbanyak lapar. Mula setengah saking hikmah poso iki kan. Poso niku ya kongkon luwe apa-apa sing diemplok niki ben terkontrol. Mula saged kita tingali lek poso niku kan kebanyakan orang menjadi baik. Contoh sing real mawon, biasane apa tau ning dina-dina ngeten iki wong terus antem-antem jajan ning dalan-dalan. Nanti mboten. Mana ngoten. Mending nggih budal mapide. Tapi lek wayah poso. Ayo bisa umbrukan. Neng koncotan kono, neng kontelon kono, neng perapatan kono, neng bingung. Sing dimai sampai bingung. Pada umumnya musola dan masjid kita ini di hari-hari biasa ya sepi. Pemotoh hiyo gelem rame adalah maghrib dan subuh. Karena niku sholat pasaran. Sholat pasaran. Mula lek pengen golek sing apik niku ora sing pasaran iki. Dajal teko ning gone dhuwur karo ngasar. Kira-kira malah kon ngimami ya. Goblok. Karena bingung golek imam. Goblok sudah. Mendut dadak. Lah mulane akhirnya gini iki. Ning lek ning gone wayah poso nih kok. Tibake mung perkara sunah niku. Tarawih niku sunah. Umpama poso ora tarawih ya oleh. Umpama ora poso tarawih niku ya oleh. Wis akeh kan posone. Sing ketara ning gone awake dhewe. Tapi saged kita tingali bahwa di musola dan masjid kita penuh niku ya krana padha keluwen ning gone wektu awal. Lek kabeh wareg akhire ora ning sing budal kaya hari-hari biasa. Siji, panganan sing haram. Nomor loro, panganan sing halal tapi mlebune ora dikawiti gawe bismillah niku. Terbukti saestu di dalam kitab Al-Adhkar An-Nawawi. Niku diriwayatkan pernah Kanjeng Nabi niku secara tiba-tiba mesem. Akhirnya para sahabat ini kan bingung. Ndek eneng sing lucu tapi Kanjeng Nabi kok mesem. Apa maksudnya kan kata. Ketika mekaten maka ditanyakan, "Mayubasimuka?" Apa yang membuatmu tertawa Kanjeng Nabi? Ternyata Kanjeng Nabi niki mengetahui adanya setan sing mutah-mutah. Lah kok ngoten? Karena ada seorang sahabat yang sedang makan, dia lupa lek kawitane niku ora maca bismillah. Tapi begitu di tengah-tengah makan dia kemudian teringat, wah mungkin dia ndak maca bismillah. Akhirnya dadi sababul wurud enenge hadis bismillahi awalahu wa akhirahu atau wa fi riwayatin ukhra bismillahi fi awalihi wa akhirihi. Dadi lali bismillah ning ngarep disusul ning tengah. Pokoknya urung tek segani sih kumanan bismillah. Senajan karena sak puluhan sekalipun. Jadi lek pengen jarak setan ngono carane. Ngeprank. Ngeprank ya Tarik setan diprank. Dadi rasa bismillah sih, tengah-tengah maca bismillah. Lek tengah-tengah bismillah ngene ngoten. Bismillahi awalahu wa akhirahu atau bismillahi fi awalihi wa akhirihi. Niku setane iso muntah-muntah. Dari berbagai macam cerita niki menunjukkan bahwa ternyata bismillah niku sesuatu yang luar biasa. Mula aja lali dalam mengawali setiap perbuatan baik, bekerja sekalipun kawiti gawe bismillah. Gawe anak niku apa? Gawe bismillah karo ora iki dadine beda. Ayo to, titenono.
Cakne ora mana. Lah iya. Lali kok ning tengah-tengah. Mau tengah-tengah keri lali. Kok ndak percaya. Jadi Oh jebare lho. sebuah fadilah yang diungkapkan di dalam kitab I'anatit Thalibi. Wong ngene ku lek ngawiti gawe anak nggawe bismillah. Maka layu sarik syaiton fi hayati. Lek umpama dadi anak, maka sangat sulit untuk digoda oleh setan. Kok umpama dadi anak sing diwacane bismillah niku angel digoda oleh setan. Lah, lek anak sing angel diatur, tentu potensinya adalah ya digoda karo setan iki. Lah nyapa kok ngono? Krana awake dhewe iki wis kadung menggebu-gebu, akhire lali ora maca bismillah. Kan ngoten ya? Gas. Lah kula niku sering kali marai donga-donga ngeten iki. Tapi komentare ngoten, bah wis kadung weruh ngoten niku ya ora fokus, Pak. Nah, wis kadung weruh. Apa sing dadi tujuane niku mau bojone wis udah akhire lali sembarang ya. Kawitane sire maca bismillah akhire ya malih dadi. Alhamdulillah. Mi, mana lho Mi? Saya tak ngombe sih. Iki main tidak jauh ya. Mula iso awake dhewe niki memiliki sebuah kemandirian karena Allah sudah memberikan semua potensi-potensinya dan cara-caranya. Lek misalnya usaha yo aja lali ngawiti gawe bismillah. Jangan kemudian kita bergantung diri terhadap orang lain, khususnya ing dalam babakan ekonomi. Kenapa? Krono jari Mbah Abu Bakar bin Muhammad Saton iki latas alan bani adama hajatan wasallati abwabuhu la tuhjabu. Janganlah sesekali kita meminta kepada manusia atas kebutuhan kita ning wasallati abwabuhu la tuhjabu, tapi mintalah terhadap zat yang pintu rumahnya tidak akan tertutup, tidak pernah ditutup. Lek menungso sak loman-lomane kan ya ditutup ya. Bangga ditutup terus malah. Jajal dalam mriki lek apa? Kan bisa dibuka. Lah iya. Karepe arep toko ora mentol. Film deh. Janganlah meminta sebuah kebutuhan terhadap manusia karena kita memiliki zat yang maha loman, yang pintunya tidak mungkin ditutup. Menungso sak loman-lomane lawange sik ditutup. Ya kadangkala memang tujuannya adalah mengamankan. Tapi seringkali menungso niki ketika nutup lawang ya ben ndek eneng tamu sing mara, utawa ndek eneng wong ngamen sing mara, ndek eneng wong ngemis sing mara. Karena menungso lek dijaluki niki ra demen. Nah, ini ciri khas menungso. Jadi mula lek gawe acara apa-apa menggalang donasi, maka jangan diredaksikan dengan meminta bantuan. Gawane menungso niku lek dijaluki ora watek demen. Lalu terus piye? Mohon bantuan misalnya ngono ya sijin nek. Tapi lek minta bantuan bangsa njaluk-njaluk iki menungso ra demen. Allahu yaghdab in tarakta su'alah wa bani adama hina yus'alu yaghdab. Perbedaannya adalah jika Allah tidak dimintai, Allah marah. Tapi lek menungso ketika dimintai dia marah. Gusti Allah lek dhewe ndak njaluk, niku Gusti Allah nesu. Karena selaku zat sing sugih kok ora nek wong njaluk, bingung. Tapi lek menungso sak sugi-sugi, sak loman-lomane lek dijaluki maka ndadekne nesu ora demen. Kena dititeni. Lah mulane piye? Maka gantungkanlah diri kita niki kepada zat yang maha loman dan maha kaya niku wau. Sehingga samangke kecukupan kita tidak lagi bergantung dengan orang lain, tapi adalah bergantung kalian Gusti Allah. Dewi niki lek ngrasa misale duwe
komunitas dan kemudian mengadakan kerjasama. Pasti awake dhewe niki merasa kebuden, butuh berbalas budi terhadap orang yang sudah membaiki kita. Wis apian karo dhewe. Krana julibatil qalbu bi ihsani man ahsana ilaiha. Ati niki duwe kuwatekan, dheke bakal ngapiki karo wong sing wis ngapiki. Sayange hadis niki sing iso nglakoni mik wong sing arepe magang tok. Magang bupati, magang lurah, magang apa ae. Disangoni 10.000 akhirnya padha milih gitu. Nggih. Nyampo krana dhek paham wong iki wis diwehi, iki berarti kan berbuat baik kepadanya. Pasti dia akan membalas kebaikan itu. Nah, niki sebuah teori baku ora kena diutik-utik, ndak bisa ditawar. Lah mulane sing dikhawatirkan ketika kita niki menggantungkan sesuatu pada manusia, padahal potensi manusia itu masih dipertanyakan. Pomo apik ya sing duwe elek, pomo elek ya sing duwe apik. Nyapa kok ora karo gendak sing genah-genah apik ora duwe elek. Sapa? Gusti Allah. Nah, mula dari bismillah niki kemudian adalah muncul sebuah sarana, sebuah napa niki anjuran untuk kita berangkat dari bismillah, mengakui amal dengan bismillah. Karena bismillah niku artine lek misale ngaji biasanya lek maknani bismillahi ngawiti ngaji ingsun kelawan nyebut asmane Allah. Misale awake dhewe lagi kerja, berarti ngawiti kerja ingsun dengan menyebut asma Allah. Artinya dalam segala hal kita niki melibatkan Allah. Bukan merupakan kekuasaan kita untuk bisa mewujudkan sesuatu, tapi Allah lah yang bisa mewujudkan sesuatu. Mula tugasnya dewi ini napa to? Harikil ya. Kita ini kan butuh mik ngobane tangan. Angkatlah tangan kita, maka selanjutnya biarkanlah Allah yang turun tangan. Awake dhewe mung cukup usaha, dene sepiro asile gantung ning nggone pengira. Seringkali dhewe gagal niku ya krana awake dhewe rumangsa mampu. Misale ngingu iwak gramek. Awake dhewe rumangsa pakar ya ora tau ndonga, ora tau ngibadah, rumangsane kuwi kena diselesaikan dengan sendirinya. Jika ada problem, kita mampu memecahkannya. Tapi carane Gusti Allah ngentekne niku kan ya ora kangelan. Bro udan sewengi ngoten mawon wis. Wis bingung ngamong-ngamong. Mung udan lho, padahal udan kan awake dhewe butuh. Jadi untuk Allah menghancurkan kita ndak butuh waktu lama dan ndak butuh cara yang muluk-muluk. Lek biyen waqul lan akhadna bi dzambihim faminhum man arsalna alaihi hasiba. Umat-umat terdahulu niku dibinasakan oleh Allah karena saking murkane Gusti Allah. Maka napa niki ada yang diantara mereka dibinasakan dengan cara dihujani kerikil yang panas. Ada diantara mereka faminhum man aghraqna yang ditenggelamkan. Contohnya Fir'aun. Eneng kalani waminhum man khasafna bihil ard. Eneng sing ditenggelamkan ambles ning jero bumi. Dan ini ning daerah Indonesia hampir saja terjadi. Tahun itu kok pinten, tapi sing jelas lek raneng NTT nomor NTB dhewe. Ternyata ada fenomena likuifasi. Lemah sing asale atos njetos niku iso dadi lumer. Akhire omah-omah do pindah panggon. Pathoke wis malih ra karu-karuan. Tibae kaya kados ngoten niku. Kaya ketika hari Jumat kalau wingi hujan seharian, sehari semalam. Niku tibae namung diwehi ngoten ora deres. Niku wis kalang kabut ya. Jogi ning Lumajang mriko pun medhot ning pirang jembatan niku. Iwak globis 3.000 karek 1.000. Iya. Krono iki terlalu sembrono. Bukan solo kancane. Ngomong itu dua sih. Apa itu? Oh, Oh, tiga betul. tutup tiga mas lah. Nah, mula
kita niki sampun diwuruhi, diucal adanya sebuah solusi untuk pendekatan kita datang Gusti Allah niku jane ndak muluk-muluk. Jangan kemudian kita niki merasa jika akan mendekatkan diri dengan Yang Maha Esa, dengan pencipta kita niki terus malih untuk banuke kosong-kosong nggih sing digawe coba lajeng serbanan udeng-udengan. Jangan berharap seperti itu. Semua memiliki potensi sendiri-sendiri. Jadi bukan hanya mereka yang memiliki jalur ibadah yang bisa sampai berdekatan dengan Allah, tapi dewi niki lek umpamane tenanan dengan segala profesi dan latar belakang kita pasti bisa berdekatan dengan Gusti Allah. Eneng sawijining ulama niku kemudian sowan datang Habib Ja'far Jember, dan dia kemudian dipejak bahwa neng dunya iki eneng 40 wali sing nanggung cobane menungso. Di antaranya sing akeh neng Indonesia. Lek awak musir ngerti sowana neng makom Sunan Ampel. Jadi akhiripun saestu apa yang menjadi wejangan diiyakan. Niku tibake eneng swara sing tanpa eneng jeluntrunge. Aku salah sijine wong 40. Tibake namung bakul panganan. Eneng neh sijine, aku salah sijine wong 40. Tibake apa bakul dolanan. Nah, niki diartikan ternyata orang-orang yang dimaksud wali-wali Gusti Allah, kekasih-kekasih Allah niku ndak selalu surbanan, ndak selalu cobaan sarungan necis nggawa sajadah ning ngendi-endi mboten. Tapi eneng kalane wong kerja-kerja ngoten niku iso dadi wali Gusti Allah, bahkan wali sing relatif dhuwur pangkate karena dia harus memikul dan menanggung dari cobaan manusia. Tadi dhewe niki pomo ndak ditanggung sing ngono-ngono iki wis jelas nih kecek karo pangeran. Buat dadi apa? Lah kan sejarahnya ngoten. Ketika Kanjeng Nabi lunga hijrah neng Thaif, sik survei lokasi ya. Neng gone tanah Yathrib, apa yang terjadi adalah dilok-lokne karo pemuda-pemuda setempat bandemi waktu. Innaka lamajnun wa Muhammad wong edan. Innaka satirul awalin, tukang cerita klenik wong-wong kuno. Innaka lasihrun mubin. Iki Muhammad itu tukang sihir karena memiliki mukjizat yang tidak masuk akal. Sampai pada waktu itu malaikat Jibril ini kan sangat marah. Bagaimana kemudian dikasih Allah niki dihujat dengan sedemikian rupa. Maka malaikat Jibril nyedek nenggone Nabi Muhammad. Panjenengan lek ngersakaken wong-wong Thaif niki digecek, dibinasakan, maka saya siap dengan ngebleki gunung siap, nekakne banjir bandang siap, puting beliung siap. Syaratnya siji Kanjeng Nabi napa? Jenengan nyuwun riyen dhateng Gusti Allah. Apa jawabe Kanjeng Nabi? Inni ayyukhrijallahu min aslabihim mayyatawalla. Ora Jibril, aku isih kanten ngenteni umpama ora kenek bapake sapa ngerti anake eneng sing gelem mlebu Islam. Iki pomo sak nalika niku Nabi niki enenge kok kali dawir. Kira-kira Islam wis ora metu kok kene. Cek bisa lah. Nggih. Suwet. Lah krana sekali lagi dhewe niki lek arepe sabar. Niku biasane sing duwe batasan. Ya sabar yo enek batese. Mosok wong bakal ngene ae ngoten. Sing dicontokne Kanjeng Nabi niku padahal kan yo ndek enek batese. Dene kok awake dhewe mengakui bahwa sabar ada batasnya, ya mbok menawa terakhir niku ora sangka umat Muhammad tapi sangka Nabi Nuh, Nabi Lut ngoten niku. Ketika Nabi Nuh niki kaumnya sudah tidak bisa dibina, maka akan menghendaki untuk dibinasakan. Rabbi la tadhar 'alal ardi minal kafirina dayyara innaka intadharhum fala yalidu illa fajiron kafar. Duh Gusti sudahi mawon kaum niki. Mereka sudah tidak bisa diajak baik. Jika dibiarkan justru mereka sangat-sangat
napa niki bangkang terhadap akhirnya dibanjiri tenan. Lah sujune dhewe niki nabine kok Muhammad. Dadi sing duwe sabar tanpa adanya batas. Tapi yo penake diomongne nama sabar niku. Bengi niku malam Jumat enten sawijine wong kancane wis mulih tapi dhek rong sir mulih. Karena dhek niku sir curhat katanya. Curhat di bojo di ngurambateni. Nek lek ra dingu niku gelakne ati. Dadi terus niki mathuke omah kula bego no terus pundi. Lah apa kok ngono? Kok niki pon sepi dadi kula sakniki tak cerita nggih. Dadi lek lunga ning Timor Leste bertahun-tahun uang sekitar 80 juta niku hilang. Maksudnya entek nggih wong wedok. Kok dadi skincare terus malah glowing ayu ngono. Iki sik ra nemen-nemen. Tegese bojone kan sik bisa menikmati kan. Tapi wong yo panggah kulu-kulu. Lah, di satu sisi iki ngentekne duwite mboke. Mboke iki pernah ngomong karo bapake, "Pak, yo tuku mobil kaya wong-wong. Bae duit kok ngendi? Tak dolne anggen-anggenku turah, Pak." Dadi atusan juta kira-kira. Karena pancen yo wong kerja kawet cilik ora duwe klangenan. Dan duit mlumpuk dirupane mas-masan. Ketika teko selametane bapake nakokne, gen-genane mbokmu mbiyen piye? Lek muni, walah wong didol ora payu. Dadi akhirnya kan beban mental anggone sing lanang. Ngentekne duwite mboke, tur yo ngentekne duwite sing lanang. Hari ini ndak takon-takonan, ora tak dudoi jenenge ben ndak arep rasa-rasa. Jangan-jangan wonge teko. Wonge teko. Yo. Lah niku ngaten. Dadi ya piye lek pancene dhewe niki goleke wong sing ideal ora bakal nemu ideal ning ngene donya. Adapun eneng wong sing penak disawang niku ya krana sing nyawang. Tapi sing ngrasakne ya pangkat ngrasakne adanya beban mental, adanya masalah. Sapa wong sing omah-omah tanpa ada masalah? Dadi ora mungkin. Mbok lanang sing biasane dijarak rambut teles gibras-gibras kan. Ku ya pangkat eneng masalah. Kabeh eneng masalah. Kanjeng Nabi mawon yo bermasalah. Artosipun gadah masalah dan tapi tidak dianggap serius. Tapi ngeten. Cobi dieling-eling biyen niate rabi apa? Kan yo ibadah. Ibadah berupa pernikahan hanya akan bisa tercipta dan terjalin jika ada laki-laki dan perempuan. Artinya lah awakmu menginginkan untuk pisah berarti ibadahmu kan yo wis gugur. Wis ilang. Lah lajeng terus pundi, Pak? Ya sabar. Justru potensi jadi waline dhisik awakmu tinimbang aku. Lah teng napa? Lah krana aku karo bojoku ya panggah biasa-biasa ae, jarang tukaran. Tapi awakmu sing dinengi bojomu. Dadi ngempet bendina urip sak omah, mangan sak wajan. Tegese wajane diciduk padha. Niki tibake ora takon-takonan. Wah, ndane oleh gelo lan nelongso wong lanang. Tapi yo tetep tak motivasi untuk mempertahankan diri. Kenapa? Siji dawuh Imam Ghazali as-sabru 'alan nisa mimma yumtahanu bihil auliya. Ternyata kebanyakan godone wali kuwi adalah sabar menghadapi istrinya. Rata-rata bojone wali ini cerewet-cerewet. Nek. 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 Anak ya an. Oh, ora. Lah iki lek iso ngempet. Potensi dadi waline. Wah, kita wali tenan ya itu. Kalau kita di bawah wali. Wali murid ae. Wali murid. Ayo ngaten. Kebanyakan bojone wali niku tibake cerewet-cerewet dan banyak tuntutan. Mula sampai hari ini sebenarnya kula niki yo mengakui kebenaran doa Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Niku kula mengakui kebenarannya tapi kula ora tau gawe.
Nyapa krana lek sampai wong wedok ndak duwe tuntutan niku bahaya. Kan ngeten ya. Dadi donga niku isine ngeten. Duh Gusti jenengan dadosaken garwa kula, batik-batik kula minangka penganteng-antengi ati kula adalah orang yang membanggakan kula. Iki lek diterusne senajan mereka tidak saya beri nafkah. Dadi senajan ora tak blonjo jenengan dadosne wong sing nganteng-antengi ati kula Gusti. Lah niki lek eneng wong kok ndongane ngeten. Niki malah justru dadi waline suwi. Lah karena bojone terima. Golek bojo sing ora terima. Tapi sabar. Iki luwih cepet dadi. Marai rembuk kancane. Mula lek ana wong wedok malah tak motivasi ngono. Dadi kudu akeh tuntutane karo wong lanang dan wong lanang iki duwe sabar. Karena yang terjadi ya demikian. Dadi al-mu'minu bainal hasanaten. Wong iman iki ternyata dihadapkan dengan dua kebaikan. Hasanatin qad madhaha wa hasanatin yang tadiruha. Apapun yang terjadi kan sebenarnya berpotensi menjadi baik. Contohnya ya, misalnya Dewi niki lagi rukun karo bojone. Iki kan yo duwe potensi ganjaran saka syukure. Tapi lek Dewi niki menempuh jalur ganjaran saka wilayah syukur, ini kan harus mengeluarkan biaya yang relatif banyak. Dewi niki lek pas lagi rukun karo wong wedok, ya dadak nukone mie ayam, lagi nukone roti bakar, nukone sate lan sak piturute gitu ya. Tapi lek Dewi niki lagi bengkerengan, lagi tukaran. Iki kan sebenarnya akan tercipta sebuah pahala dari kesabaran kita. Dan itu relatif murah karena ditawanono pengen sate yo piye? Moh. Moh. Jamin niku. Sembarang. Kalau roti bakar piye? Moh. Mie ayam piye? Moh. Lah, itu berarti kan dia ndak ragat ya. Dewi oleh ganjaran tapi ora ragat. Lah, tapi ya Dewi iki nyapa milih sing malah ngetokne ragat niku. Dadi ngaten. Dadi intinya bahwa kesabaran harus ditanamkan dalam setiap perjalanan kehidupan kita nih. Jam piro nih? Jam berapa sih? Oh ya wis men karo tengah jam ya. Nah, iki kan yo ora kudu katam saiki lho. Disicil ora ya ora apa-apa. Nah, untuk sementara kiranipun ngaten bilih wonten usulan kalau ini ada niki amalan untuk mengawali kegiatan ngaji kita niki. Kula nyaranani ibadah dan tawasul mudah adalah membaca sholawat. Karena sholawat niku khusuk boten khusuk panggah diterima oleh Gusti Allah. Itu harus sholat. Atau wiridan. Wiridan ora khusuk ora diterima. Sholat ndak khusuk ora diterima. Tapi demi Gusti Allah ning gone Kanjeng Nabi dhewe niki dengan keadaan apapun ilate muni pikirane liya tetep ditampa lan disampaikan dhateng Kanjeng Nabi. Nah, kula mungkin nggih disampaikan juga fadilah-fadilah sholawat. Maka saya berinisiatif karena teng pundi pun majelis kula niki saya biasanya mengawali dengan sholawat nariyah. Kenapa nariyah? Karena pada dasarnya semua orang itu punya kebutuhan. Terlebih adalah secara materi nggih. Diarani nariyah kan diambil dari kata narun. Jadi akeh wong sing gagal paham. Dikirane lek wong sing maca nariyah niki terus malih kobong di neraka. Karena diambil dari kata narun niku. Neraka niku bahasa Arab ya nar. Lah, sholawat niki ya diarani nariyah bangsa geni. Bahwa digubah oleh seorang ulama yang bernama Imam Tazi. Lah kemudian niki adalah sebagai perwujudan rasa cintanya terhadap Kanjeng Nabi. Piyambake niku ngarang sholawat sing diarani sholawat nariyah. Karena terbukti jika dibuat tawasulan niki atas apa yang kita kehendaki niki gampang dikabulne karo Gusti Allah. Mula nariyah niku maknane jane kan laku. Dadi cepete den sinembadanine dongane dhewe ketika ditawasuli gawe nariyah padha karo cepete geni sing obong. Wong rokok niku sak suwi-suwine sepiro? 5 menit aja entek. Nah, maka demikian
Sholawat nariyah niki adalah bertujuan apapun yang kita minta dan semoga itu membawa kebahagiaan dalam kehidupan kita niki enggal-enggal disembadani dening Gusti Allah. Niki kira-kira do setuju lho. Nggih. Lek nggih berapa lho derek? Lek derek mungkin harus ditulis nih kan ya. Tulis nih 2 versi, ada Arab, ada Gedrik dan adapun jumlahnya sebenarnya kalau menurut ijazahnya ini saged diwaca ping 11 setiap ba'da maktubah sawise salat utawa oleh misale kepinginane niki luwih dhuwur niki saged diwaca ping 41 umpamane hajate lebih berat malih bisa dibaca dengan jumlah bilangan 313 sebagaimana tentara perang ketika perang Uhud 313. Lah dene kok hajate pengen dibayar kontan saknalika iki dikongkon maca ping 4444 ning kenek digawe royokan. Lek sing wilangan liyane kudu diwaca dhewe-dhewe. Tapi lek sing 4444 ning kenek digawe royokan. Tegese wong dalam satu majelis entah berapapun itu pokoknya menyelesaikan 4444 niki maka insya Allah akan dibayar secara kontan ketika ditawasuli dengan sholawat nariyah niku. Untuk percobaan dan pembukaan mangke tidak harus dengan bilangan itu tapi kita awali dengan ping 11 riyen dari sing bilangan paling minimalis 11 engko sajake kok ilate rada lama tambahi 41 biasanya seakeh-akeh ini 41 ya kan. Dadi kok sing duwe kajat berat-berat jadi diwaca dhewe-dhewe. Karena kula menyaksikan betul dari biyen tahun duwe kenalan jenenge Gus Aan Sucen Gresik. Sing penggawean niku cerita piyambak lho. Dadi mulang santri-santrine niku karo mabuk. Antara sadar karo ora sadar. Niku biasa begali wong ning dalan. Pada saat itu pas mateni wong, bar mateni wong begal, sing dibegal pola akhirnya mati. Akhirnya jadi DPO melayu ning pondok nunut dijazai amalno ping 4444 langkonono ning makome Mbah Yai Ali. Maka yang terjadi pada saat itu ketika DE ini ngamali seminggu mulai dibayu aman-aman ae. Tegese sorene wong goleki ya. Padahal ketika dhek isih mukim ning pondok nunut iki kabar kok ngomong iki aja mulai-mulai. Pokoke ndeli opo ning endi. Nah, ini menggambarkan betapapun beratnya hajat kita, insya Allah lumantar tawasulan sholawat nariyah samangke gapil sinembadan ini Gusti Allah. Itu tadi amalane untuk sebagai pembukaan majelis ini adalah dengan membaca sholawat nariyah. Ini tulisannya mungkin nyusul mawon di nopo anang di sosialisasikan. Atau jika nanti ada agenda plesir mungkin bisa diagendakan berapa bulan sekali dewi ziarah wonten makbarahipun si Mbah Yai Ali Sotipuman Munut, karena itu merupakan sanad keilmuan kita semua. Oke. Insyaallah niku mawon wonten kirang langkungipun nyuwun ngapunten wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pertanyaan-pertanyaan di